Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon, kula nuwun para sedulur kabeh. Sadurunge tak wiwiti, aku arep ngejak awakmu kanggo ndonga nyuwun marang sing gawe urip, muga-muga awake dhewe kabeh diparingi keslametan. Khususe maneh kanggo para sedulur sing manggon ning tlatah sekitar Gunung Merapi. Muga-muga tansah diparingi kekuatan lan seger kewarasan. Yogya lan Gunung Merapi pancen duweni daya tarik sing linuwih kanggo tujuan wisata. Durung suwe iki aku uga lagi wae saka tlatah sekitar kono kanthi tujuan menehi piwulang kanggo anak-anakku babagan sejarah lan posisi menungso sajroning alam sekitar. Gunung Merapi wis ana sadurunge awake dhewe ana. Malah wis ana sadurunge Mbah Trah tumerahe awake dhewe lair ning donya. Ing mitos jaman dhisik, gunung iki dipercaya asale saka pante ning Laut Kidul aran Gunung Jamur Dipa, banjur dipindah ing tlatah sing ana saiki kanggo ngimbangi Pulo Jawa ben ora njomplang. Miturut para ahli geologi, diperkirakno Merapi kuwi wis ana udakara 700.000 taun kepungkur sing diarani fase pra-Merapi. Banjur dilanjutno dadi Merapi Tuwa, Merapi Nom lan pungkasane Merapi Anyar kaya sing awake dhewe menangi saiki. Gunung iki uga nduweni jeneng sing alami pangowahan saka aran Gunung Mandara Geni, Condro Geni, Harga Merapi nganti aran Gunung Merapi. Miturut ilmu Jawa kuno, jagat cilik kuwi kudu selaras karo jagat gedhe. Ing basa modern jagat cilik kuwi mikrokosmos lan jagat gedhe kuwi makrokosmos. Jagat cilik yaiku jagat panguripane menungso sing kudu selaras karo jagat gedhe, yaiku alam semesta. Ing kepercayaan Jawa kuno, simbol-simbol penting ning jagat gedhe yaiku gunung. Pandangan kosmis iki wis suwe dikembangno ning Jawa sing dasare saka piwulang agama Hindu lan Buddha. Wong Hindu percaya yen pusat alam semesta iki ana ning Gunung Mahameru utawa Gunung Himalaya sing dikupengi 7 segara lan 7 gunung liyane kanthi wujud bunderan. Konsepsi gunung ning budaya Jawa iki uga iso ditemokake ing perkara liyane. Misale gelar raja jaman dhisik kayata Sailendra, Girinata lan Girindrawardana sing nggambarke raja gunung. Ngono uga ing gelar-gelar Raja Mataram kayata Sultan Hamengkubuwana, Susuhunan Pakubuwana lan Pakualam. Ning babagan wayang kulit uga ana gunungan. Candi-candi sing dibangun ing Nuswantara uga akeh sing dibangun ing lereng utawa pucuk gunung kayata Candi Gedung Sanga, Candi Dieng, Candi Sukuh, Candi Ijo, Candi Angin lan liya-liyane. Ing jaman Wali Songo, Sunan Muria uga ndadekno Gunung Muria dadi pusat padepokan kanggo nyebarno agama Islam ning Jawa sisih lor. Syekh Jumadil Kubro, sesepuh Islam ning Mojopait sadurunge Wali Songo, uga dipercaya asring tindak lan tapa ning Gunung Merapi. Ning tlatah Merapi kono ana makam sing dipercaya minangka makame Syekh Jumadil Kubro utawa Kiai Turga sing ana ning Dusun Turga, Purbawinangun, Pakem, Sleman, Yogyakarta. Perumpamaan gunung iki uga ana ning piwulang Islam. Ing Al-Qur'an surat Al-Hasyr ayat 21 sing arti bahasa Indonesiane, sekiranya kami turunkan Al-Qur'an ini kepada sebuah gunung, pasti kamu akan melihatnya tunduk terpecah belah disebabkan takut kepada Allah. Dan perumpamaan-perumpamaan itu kami buat untuk manusia agar mereka berpikir. Ukara ing jero surat Al-Hasyr iki diturunake saka Gusti Allah marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam udakara ing abad 5. Iki minangka gambaran yen kait jaman Nabi, gunung dadi papan sing spesial minangka simbol kuwasane Gusti Allah. Lan kanggo perumpamaan kanthi tujuan ben menungso padha mikir. Ilat Jawa jaman dhisik durung patek pinter ngucapno makhraj tembung Arab. Mula yen ngucapno hasyr ning ilat Jawa metune dadi kacer.
Merga piwulang kuwi luwih masuk yen ditembangno. Mula alhasil iki ning Jawa dadi tembang sing aran Kidung Kacer. Miturut Gus Muafik, nalika Mbah Marijan isih sugeng, Kidung Kacer iki mbiyen sering ditembangno yen Merapi nembe watu. Miturut panjenengane, Kidung Kacer iki asale saka Sultan Hamengkubuwana kaping 9. Diwarisake turun-temurun tekan Mbah Marijan bareng karo mandat kanggo njaga Merapi nganti pungkasan umur. Saka kene iso dingerteni kenapa ing taun 2010 Mbah Marijan ora gelem dievakuasi. Ora liya merga kanggo njaga komitmen sing wis dimandatake marang panjenengane. Lewat video iki aku uga ndongakno muga-muga Mbah Marijan diparingi panggonan sing apik ning akhirat dening Pangeran. Yen ing dina-dina pungkasan iki asring diwartakno kondisi Merapi. Sejarah erupsi Merapi ora mung kedadian tahun 2020 utawa tahun 2010 utawa tahun 2006. Sing pernah kecathet Merapi wis nate erupsi ana kaping 100 kae tahun 1768. Erupsi sing lumayan gede kedadian tahun 1872 lan tahun 2010, pas 10 tahun saka tahun 2020. Van Bemmelen, peneliti saka Walanda, malah duwe pinemu yen Merapi nate erupsi gede tahun 1006 lan iki dadi sebab pindahe pusat kerajaan Mataram kuno saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur. Pinemu iki pancen dibantah dening peneliti liyane merga sakwise abad 10 nyatane isih ana pembangunan candi liyane ing Jawa Tengah sing mbuktekake yen masyarakat Jawa wis iso adaptasi urip sesandingan karo Merapi. Senajan pro kontra ning faktane Candi Borobudur lan Candi Prambanan nalika pisanan ditemokno kondisine ora kerumat. Iki uga bukti liyane yen pindahe peradaban Jawa kuno saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur kuwi nyoto. Mung sebabe wae sing isih dadi perdebatan. Alasan mendasar pindahe wong Jawa jaman dhisik iki iso ditemokno ning Prasasti Pucangan taun 1924 Saka, taun Saka. Ing kono katulis sawijining konsep wong jaman dhisik sing diarani pralaya utawa praloyo. Konsep praloyo ya kuwi konsep siklus ngalam donya. Ing ngendi donya iki iso ngalami kondisi rusak lan banjur pulih maneh dadi apik. Mula yen ana kedadian sing dianggep praloyo, wong jaman dhisik kudu pindah ning panggonan anyar kanggo gawe tatanan sing luwih apik. Pindahe peradaban Mataram Hindu saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur dipercaya salah sijine merga konsep praloyo iki. Teori siklus sakjroning konsep praloyo iki uga ana ing ilmu modern sing diarani history recurring utawa history repeat itself. Teori iki uga pernah ditulis Ibnu Khaldun ing abad 13 lewat bukune sing judule Al-Muqaddimah. Ing kono Ibnu Khaldun jelasno konsep sing diarani siklus tamadun. Tamadun ya kuwi kondisi masyarakat sing ngalami kemajuan sakjroning lahir lan batin. Ing ngendi tamadun iki muter ing kondisi kerajaan utawa negara. Mulai saka awal mecungule utawa zaman awal, fase stabil utawa zaman pertengahan, nganti dadi merosot utawa zaman kemerosotan. Lan balik mecungul maneh ing jaman awal lan sak teruse. Saka sejarah Jawa lan Gunung Merapi iki, awake dhewe iso akeh oleh ilmu ing ngendi kedadian pandemi lan erupsi Merapi iki iso dadi titik walike peradaban Indonesia. Saka sing biasa-biasa wae dadi luwih maju tinimbang sadurunge. Saka sing wis maju dadi luwih maju maneh. Ing wiwitan mau wis tak sampekno yen mitose Gunung Merapi kuwi fungsine kanggo ngimbangno Pulo Jawa ben ora njomplang. Ora njomplang kuwi tegese imbang. Senajan mung dianggep mitos, ning iki ana benere. Yen didelok saka babagan ilmu tanah, erupsi Merapi ndadekno tanah sing maune kurang subur dadi subur maneh. Artine dadi penyeimbang lingkungan. Yen didelok saka babagan kualitas masyarakat utawa tamadun, erupsi Gunung Merapi lan uga gunung liyane ning Nuswantara iki iso ndadekno masyarakat dadi luwih maju. Sinau saka Jepang, negara sing paling sering ditekani lindhu, ora ndadekno masyarakate dadi lemah, ning justru dadi tambah kuat lan sigap. Lan yen didelok saka babagan agama, erupsi Merapi uga iso ndadekno menungso dadi luwih cedhak karo sing gawe urip. Teori siklus ning sajroning konsep pralaya mau
Ana gandeng rentenge karo kedadian liyane. Contone krisis ekonomi sing berulang kurang luwih 10 tahun sepisan. Tahun 1998 pernah kedadian krisis ekonomi sing dadekno kondisi Indonesia dadi ora karuan. Nanging sawise kuwi Indonesia ora punah, malah dadi maju lan ngadepi era anyar sing diarani era reformasi. 10 tahun candhake yaiku tahun 2008 uga ana krisis ekonomi sing dadekno pasar saham ambruk. Ning sakwise kuwi uga dilanjut karo kondisi ekonomi sing luwih stabil. Lanjut maneh ing taun 2019 nganti 2020 uga ana krisis ekonomi sing ndadekno para bakul cilik lan UKM dadi merosot omsete merga ana pandemi virus corona. Mula yen awake dhewe sinau saka konsep siklus, sejarah kuwi berputar. Sakwise pralaya mesti ana kedadian apik. Yen dirunut luwih memburi, Indonesia uga pernah ngalami siklus 7 abad. Ing ngendi abad 7 Nuswantara pernah duwe kekuatan lewat kerajaan Sriwijaya. Abad 14 lewat kejayaan Mojopahit lan menawa wae abad 21 uga dadi kejayaan Nuswantara lewat negara Indonesia. Mula saka kedadian Merapi ing taun 2020 iki, awake dhewe iso sinau akeh ilmu, mulai saka babagan geologi, vulkanologi, ilmu penanggulangan bencana nganti ilmu filsafat, agama, sejarah lan sosiologi. Ing babagan geologi lan vulkanologi, awake dhewe sinau sinyal-sinyal saka fenomena sing muncul. Ing babagan penanggulangan bencana, awake dhewe sinau tumindak apa sing kudu dilakoni saka status normal, waspada, siaga lan awas. Ing babagan filsafat lan agama, awake dhewe sinau cara nyikapi lan njupuk hikmah saka kedadian iki. Lan ing babagan sejarah utawa sosiologi, awake dhewe iso sinau sinyal-sinyal saka alam babagan laire tatanan sosial lan ekonomi sing luwih apik ing negara sing kita tresnani iki, yaiku Indonesia. Matur nuwun sampun mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.